Mula mang tonton wong wedok seragam sak tekruk lencung. Ana kegiatan apa seragaman, nggih napa mboten? Arisan seragam, PKK seragam, sholawatan seragam, pengajian seragam, tahlilan seragam, manakipan seragam, rewang seragam, piknik seragam, among tamu seragam. Minggu esuk neng Balai Desa kanan kiri maju syuting mas Nggih napa mboten? Ngono lho sandangan sak tekruk lenco ijek sambat jarene ora duwe klambi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Pun siap napa dereng? Iki arep pengajian napa jagongan? Kok domong dhewe-dhewe. Mubaleke ra digagas kok. Ngerti yang ngene ranyang mau. Pun siap dereng. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Ngoten nggih Bu nggih. Ngoten nggih Pak nggih. Monggo konsentrasi sawetawis wekdal wong niat kok omah iki pancen arep pengajian kok Mas ora rasan-rasan kok Mas. Dong ora. Ngono kok isa-isa pengajian kok ngrasani mubaleke. Kok karo nggon foto beda ya? Apik nggon fotone. Diatur. Sing guyune banter berarti apik fotone apa asline? Ya wis jenengan aku tak mulih wae. Dosa kowe. Nek nganti apik fotone mbok mau sing asli ra kon rene. Direwangi adoh-adoh ele. Nang kene morap dielek-elek. Ngene iki nek ngerti bojoku nangis lho. Kapunten nggih Bu nggih. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata, pengajianipun kesting kemawon, ringkes sing penting-penting. Ngoten nggih. Yuk soale napa Ibu, soale napa Bapak, pengajianku nek kepengin jamaah seneng, ora bosan nggih niku aja suwe-suwe. Nek kesuwen niku nggih lupute ngantuk gringgingan. Mula ya wis ana sing selonjor ya ana wong. Wonge rada lemu kok. Halo. Ngajian rung dimulai wis pekah-pekuh. Asem mubaleke ra teko-teko. Ha. Ngoten nggih Bu nggih. Nggih pokok mengke nyuwun ngapunten sak cukupe mawon, muga-muga sak mangke wonten manfaatipun. Ngoten nggih Bu nggih. Ngoten nggih Pak nggih. Pun sakniki konsentrasi. Sampun siap? Semangat. Yo tangannya diangkat seperti ini, semuanya diangkat. Bapak-bapak diangkat enggak, Pak? Ayo wong lanang kudu. Nggih, sing semangat. Ayo Ibu disangkat. Ora sak dhuwur-dhuwur. Kelekmu mambu. Wong kon sakmene kok ngene. Pripun saking semangate nggih. Yo sakmene wae. Nggo Pak, nggo. Yo sing lanang aja nganti kalah karo sing wedok. Wis sithik kalah. Halo. Ten nggih. Mengke nek kula muni, mana semangatmu?
Alah, ranek semono kok. Ah, ya wes. Ya sing ramuni gondongan yo. Ngono sing semangat kula tak rewangi ado-ado lho. Aku asline rene iki rada kecewa. Lah ngarepe tuwek-tuwek. Aku ki padahal nggih ben wis pesen karo panitia lho, Mas, besok aku nek rono sing sop ngarepe kek sing enom tur ayo ora. Wis tuwek teng jembembleh nang ngono. Iki ketok api lah mergo diseragami. Nah asline ngeri. Halo. Ayo mangke semangat ya Bu nggih. Semangat ya Pak nggih. Mana semangatmu? Mana suaramu? Mana tertawamu? Apamu mampu? Ngaten nggih Bu nggih. Yang pertama ngapunten Bapak Ibu sedaya ngapunten. Yang pertama saya mengajak kita semua yang hadir di majelis ini bersyukur syukur datang Gusti Allah. Ngaten nggih. Tes. Tes. Testing. Pun saged dirungokke saged nggih. Halo. Yang pertama ngambali lan ngawali monggo kita sedaya tansah syukur dhateng Gusti Allah Bapak Ibu. Kita sedaya ingkang sami rawuh dalu punika tasih pinaringan nikmat saking Gusti Allah ingkang sak langkung kathah. Nggih napa mboten? Sehat? Sehat? Waras? Urip? Alhamdulillah. Nggih napa mboten? Awak dhewe dalu punika saged kersa tindak pengajian. Nggih napa mboten? Nek nari awak awak dhewe sing rawuh niki nari awak kabeh mesti do kesel. Sebab apa? Esuk tekan sore awak dhewe masing-masing duwe penggawean. Nggih napa mboten? Ana sing ning pasar, ana sing mbok gawe lan liya-liyane. Nek nuruti mripat mesti yo do ngantuk jam-jam sakniki wayahe turu. Nggih napa mboten? Tapi nyon ngapunten urusan turu, urusan kesel awak dhewe iki bendina. Nek pengajian kan ora bendina. Nggih napa mboten? Ana pengajian bendina. Nggih napa mboten? Pengajian setahun bisane iki nek ramu baleke apike do ra mangkat to. Diaturi. Coba digoleke balik sing mbiyah-mbiyah. Mesti do ra mangkat. Lah iki gandengmu baleke apik oh Mas. Ustaz kali wis kondang lho Mas. Terus ya rada larang lho Mas. Boten namung guyon mawon. Ngeten nggih. Nggih, gelem awak dhewe gelem tindak pengajian alhamdulillah, ngampet sik kesele, ngampet sik ngantuke. Nggih napa mboten? Wong awak dhewe turu ya wis bendina. Nggih napa mboten, Dik? Sedina sewengi kok turu 8 jam. Nggih napa mboten? Sepertiga hidup kita itu untuk tidur tok. Nak pengajian lah kolo-kolo setahun pisan wong maulid Nabi. Apa bendina maulid Nabi iki? Ya ndak bulan mulut tok lah ngoten ta nggih. Senajan to niki ya rada telat sithik tapi ra apa-apa. Kula nggih mboten napa-napa, ora masalah ngono. Ngono no, telat ra masalah. Sing penting iya kuwi no. Ngoten nggih Bu nggih. Mula disyukuri, monggo syukur sing paling gampang lesane gelem muni alhamdulillahirabbil alamin. Saged napa mboten? Bisa apa ora? Bisa apa ndak? Oke, kita buktikan nggih. Monggo Bapak Ibu sedaya sing rawuh mengke sareng-sareng muni alhamdulillahirabbil sing kompak, sing banter, sing seru, sing suarane banter, insyaallah rezekine yo banter, rezekine lumintu, rezekine sumulur, rezekine pun kathah, tur yo barokah, nganti turah-turah. Syukur saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ora gelem muni wong emur meneng wae untune lara. Sapa lah kae wong ning isor wit no. Iki, Pak.
Halo. Monggo setunggal kalih tiga. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam Bapak Ibu. Nggih napa mboten? Nek kepengin atine awak dhewe iki urip ning alam donya, urip beberan agung ning masyarakat, kepengin ayem, tentrem, bahagia, syarat yang pertama adalah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bisa? Bisa napa mboten? Saged napa mboten? Sing nomor loro nyuwun ngapunten, aja sok seneng maido marang peparinge Gusti Allah. Aja sok seneng maido marang peparinge Gusti Allah. Apa yang Allah berikan disyukuri dan dinikmati. Wis penak. Iki pesen kanggo wong wedok-wedok. Rungokno kowe, wong wedok-wedok kowe. Rungokno. Tak. Nek wong lanang-lanang ora ya. Wong lanang boloku. Ayo Pak, semangat. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ayo le, dewake le. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Apa kowe? Ini malam hari ini sementara aku bolone wong lanang. Ora butuh wedokan. Sorry. Tetap butuh. Oke. Ora dimasake ya tuku. Wong saiki wong wedok-wedok saiki poso masak. Luwih ngirit ki nek anu tuku. Wedok-wedok saiki mula somben ki ahli swarga ki ya sing wong dodol-dodol kuwi. Sing munggah swarga sing dodol-dodol kuwi. Sopiput. Nek mriki pun enten sopiput to enten. Lah iya sing munggah swarga kuwi sapa sopiput kuwi. Rungokno wong wedok-wedok kuwi. Sopiput iki lho Mas. Awake dhewe ngetik terus mara dhewe lho Mas. Ha iya. Aku mau arep ngomong apa tuh? Oh sop. Hei, anu. Urung. Terasa mancing-mancing lah. Wahai anu. Wahai wong wedok-wedok. Wahai para istri. Anu, lah iki kene jajan ngarep nduk. Lah, iki sing marake aku semangat ya ngene iki. Lah, ngono kuwi lho. Ngono ora mau-mau ki lho. Ah, ya ngene iki seneng iki aku iki. Lumayan niki. Tok penamin iki. Nek kuwi sip, mantap iki. Jas iki. Aduh. Parah sih dong ngisi iki. Halo. Wahai kaum istri, wahai kaum wanita, dengarkanlah bahwa sesungguhnya kemerdekaan Halo. Bagi kaum wanita dengarkanlah. Niki penting, Pak. Kula teng pundi-pundi matur. Nggih, kula bolan baleni sebab apa? Akeh wong wedok sing kulino ngene iki. Marang peparinge Gusti Allah. Marang nikmate Gusti Allah. Apapun bentuknya dan berapapun jumlahnya, ojo sok kulino muni kok mung kaya ngene, kok mung sak. Biasane wong wedok ngono ki ora? Nggih. Ayo. Hal ini pisan kas, wong gen krungu. Wong ndinglo saiki wonge. Rudunge ijo. Halo. Halo. Terhadap nikmati Gusti Allah, hindarkan dua kalimat niki Bu. Satu apa? Ojo sok kulino muni kok mung kaya ngene, kok mung sak ngene. Bisa diterima? Apapun yang Allah berikan kepada kita disyukuri, dinikmati. Kena mboten? Wong lanang bojomu direwangi nyambut, montang, mobat, wira, nipo, babak, esok,
Awan. Maju. Ngiwa. Munggah. Ngalor. Ngetan. Mlebu. Ah. Lah wis metu wae. Wahai istri, dengarkanlah, tatkala suamimu bekerja membanting tulang mati-matian demi istri dan anak-anaknya, bahkan suamimu rela dihinakan oleh orang lain, suamimu rela digoblok-gobloke karo bose, dipekok-pekok karo juragane, tetapi suamimu tetap bekerja keras demi istri dan anak-anaknya. Tatkala suamimu mendapatkan apa ki jenenge? Amplop. Duit lah. Terus dikeke sapa? Dikeke bojo. Ana wong wedok diblonjo wong lanang gelem matur nuwun? Ana wong tugu kene gelem matur nuwun? Tak tonton dapurane kaya ngapa? Diaturi kok. Wong lanang direwangi pentalitan, pecicilan, kadang-kadang dinyak wong tapi tetap bekerja keras demi istri dan anak-anaknya kok blonjo dikeke kok cek iso muni. Kok mung sakmene? Apa-apa larang? Kowe wong lanang godak nyambut gawe ora? Ra godak minggato. Lak wong wedok trondolo. Wonge iki ya teka wonge. Wonge awet mau ngulati aku terus. Masuk karep kula? Bisa diterima? Bisa diterima? Nggih. Apa yang Allah berikan disyukuri, ojo sok itu. Bisa diterima? Yang berikutnya apa Ibu? Ojo sok kepengin awak iki urip ning alam donya ngene iki kepengin gayuh perkara sing pancen awak dhewe ora gaduk. Saya ulangi sekali lagi. Ojo sok kepengin awak diki gayuh perkara sing pancen awak diki wis ora gaduk. Engko nek jiglok ndak? Iki lho. Kan ra gaduk. Nggih. Masa mboten? Nggih. Masa mboten? Bojomu ki sesasi kayane pira, jenengan ngerti kekuatane sesasi ki pira. Lah kok penjalukanmu macem-macem. Njaluk gelang kok nek rasa palek ora. Nggih mboten? Nggih. Tuku kendaraan nek ora kira gelem sing regane sakmene juta. Bojomu blonjone pira? Mikir. Dong ora? Masuk mboten karo kula? Masuk. Kalau pepatah lain mengatakan apa? Ono anu apa kuwi? Ono padang. Oh dosa kowe. Ono cecak kok kepengin nguntal, cagak modar. Masuk. Masuk. Kula nyapa? Jenengan ngerti kekuatane panjenengan itu seberapa? Sesuaikan keinginanmu dengan kekuatanmu. Bisa diterima? Terus napa malih nyon ngapunten? Aja sok kowe seneng ngukur klambi nganggo klambine tangga. Heeh. Wedange teko. Nggih. Susune nek ora syukur. Makasih. Makasih. Heeh. Loro. Telu. Nggih. Papat. Papate gelas kosong. Engko tak ngeturke dhewe. Aku nek biasane ngeturke dhewe. Halo. Makasih nggih Pak nggih. Kene tak entekke kepuyuh terus iki. Napa Bu? Aja sok kulino ngukur klambi nganggo klambine tangga. Kira-kira pas mboten? Betul. Pas tanggane tuku TV, kene kerokan. Halo. Halo. Tanggane tuku kalung kene bingung mlebu metu kok pedhot. Masuk. Karena kita sibuk menilai orang lain, karena kita sibuk melihat orang lain, karena kita sibuk melihat kebahagiaan orang lain, sehingga apa Ibu? Kita lupa dengan apa yang sudah kita miliki. Itulah orang yang miskin selamanya. Yakin nek wong model ngono kuwi uripe ra bakal ayem, tentrem. Masuk. Enten mboten mriki sing model ngoten niku? Enten. Biasane wong lanang apa wong wedok? Wedok. Lah iya, wong wedok rungokno.
Wong lanang bojo mur diunek-unek wae. Pakmu, rene aku arep ngomong. Rungokke. Tonton niku lho. Bojone Pak Kadus. Lange anyar neh. Lah kok sak pelek-pelek. Nek mlaku nganti miring-miring. Aku urip karo kowe iku lho nganti 50 tahun arep modar gelang karet tae. Masuk mboten karo kula. Aja sok ngono kuwi engko ndak kowe ketok mlarate. Masuk. Masuk. Karena apa Ibu? Karena apa Bapak? Kebahagiaan yang kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Urip ning alam donya ki napa? Wang sinawang. Orang mau berkata apa tentang kita, ngapunten wong arep cerita masalah awak dhewe wong liya ki ngertine apa? Masuk. Orang mau berkata kita orang miskin, terserah. Wong arep ngarani awak dhewe ki wong melarat ora masalah. Wong sing ngrasake awake. Wong arep ngarani awak dhewe wong biasa-biasa. Terserah. Gene mboten? Diarani wong ra duwe yo ben. Diarani wong melarat yo ben. Emang gue pikirin. Hidup itu kan sederhana kok, Dik. Wong urip itu sederhana. Wayahe ngeleh padang. Ngantuk, kesel. Loh, dong kok. Pengen jajan, jajan. Pengen piknik, selesai. Pengen udut. Dong ora. Sing penting bahagia. Wah. Ana wong urip ning masyarakat, pengen di kondang. Wah. Wangku gelange nganti tekan sikut ora kena ditekuk kae nganti. Aku kualung nganti kaya girik meret. Tumpakane mobil metu kok omah terus ra tau ning omah. Tumpakane mobil gonta-ganti. Wong sing lanang makelaran. Mobile Pak anyar metu terus wong omah, ra tau ning omah. Lunga terus gen ketok wah. Sebabe apa? Nek ning omah doyak-oyak mendring terus. Halo, masuk nggih karo kula nggih? Urip diarani wong biasa ra masalah. Sing penting awak dhewe bahagia. Uripe ayem tentrem. Apa nek wong mbok sawang sugih iki terus wong uripe sebahagia kita? Belum tentu. Wong ki wang sinawang. Masuk. Termasuk bapak-bapak. Rungokno. Nggih. Dong ora? Nggih. Wes ngono kuwi. Wong lanang-lanange aja sok anu. Kuwi. Aja sok nontoni rumput tetangga. Ngono. Nek kepengin bojomu ketok ayu aja nyawang bojone. Ya, hidup Bang Wedok. Hidup Bang Wedok. Hidup Bang Wedok. Rungokno wong lanang-lanang. Aku saiki bolone wong wedok ngopo kowe? Oke? Tak jelaske bojomu sing endi? Rungokno wong lanang-lanang. Elek-elek bojone dhewe, oke? Aja ngrusuhi bojone. Endi? Yen bojomu gendong. Nggih. Sing kupluke ireng itu. Iku kupluke ireng kabeh. Ijo-ijo aja diundui wong sing abang jare pirang-pirang. Sing wis dibojo aja dirusui wong sing legane pirang-pirang. Ngono. Nek kepengin bojomu ketok ayu terus ya aja nyawang bojone. Apa kok biasane bojone tangga kuwi luwih ayu luwih resik mergo kono perawatan. Ora kaya bojomu. Dina-dina merkoyonan. Tangi turu bathuk wis templek iblis. Ayo kene koyo. Geger wis kerokan, blonyonan remason digebek sak awak. Dodone gebeki minyak kampak. Jarene sesek alesane. Weteng digebek minyak kayu putih jarene senep.
Arek kene ngisor dimaneman dibuka piak pesing wah. Ya wis. Wonge ya teko iki. Wonge ning ngisor wit tok. Wit apa to ki? Ora sandangan, dadak ngene. Halo. Masuk nggih. Ngaten nggih Pak nggih. Elek-elek disyukuri nggih Pak nggih. Tidak usah melihat istri tetangga. Ngaten nggih. Ki napa mboten? Kono ketoke ayu. Tapi gialak iku gedhek. Kira mboten? Wong ayu ki rata-rata sinis. Wong ayu ki rata-rata sinis. Angkuh. Nek wong elek ra mungkin sing arep disinis ki apa? Ora ene kok gendruwo. Ya Halo. Ngaten nggih Bu nggih. Kula bolone jenengan no. Wong ki nek elek niku biasane banyak kelebihan. Ning nek wong ayu ki malah justru banyak kekurangan. Kelebihane apa wong elek siji awet. Nang tonton wong yang anggere elek awet eleke. Samsaya suwe samsaya elek. Sing nomor loro, wong elek niku biasane ditinggal sewaya-wayah aman. Sing doyan sapa lek gendruwoe gila. Wis ababe kecing ngentutan wis. Oh ngapa? Halo. Sing nomor 3 napa? Wong wedok ki anggere elek biasane malah doyan gawean. Nang tonton wong wedok ku anggere elek nek gawean merantasi. Rewang niku sregep mangkat esuk mulih bar ngisak. Sing lanang nganti kaliran ngatang-ngatang. Halo. Ibu. Mriki nggih sok rewang niku mudeng nggih. Rewang niku napa, Bu? Mriki nggih rewang. Dadi nek ana wong digawe, misale mriki digawe terus ibu-ibu do gembruduk rewang ngeten nggih. Kula tak tekon bagian belakang sing tukang adang, olah-olah, goreng-goreng, rajang-rajang bumbu niku biasane ibu-ibu sing elek-elek apa sing glowing-glowing? Hah? Sing elek-elek to? Ki napa to sing tungkake mlethek-mlethek kuwi? Ku nek masak malah enak. Ki napa mboten? Ana sing ibu-ibu muda glowing-glowing kuwi lah nek rewang tekone keri teko ngene kakean cangkem. Gur crigi sae nggih napa mboten? Ah, ngoten lho Pak. Nggih napa mboten? Ah, kula Pak alhamdulillah bojone jenengan iki elek-elek niki alhamdulillah. Disyukuri. Ngoten nggih Bu nggih. Wis pokoke ngono lah awak dhewe iki pokoke akeh nggone syukur marang Gusti Allah, disyukuri dinikmati. Hidup kita akan bahagia. Mbok nyon ngapunten wong tugu iki lho. Wong tugu iki dikei nikmat Gusti Allah akeh kaya ngapa ditumpak blek ning wong tugu kabeh. Nek ora gelem syukur anane ya mur kurang karo kurang. Wong wedok kok ra iso syukur diblonjo wong lanang pira wae entek ra temonjo. Dina-dina murcek udinan. Sopinan. Lambi wis duwe tuku meneh. Kerudung wis duwe tuku meneh. Sandal wis duwe tuku meneh. Itulah wong wedok. Mula mang tonton wong wedok seragam sak tekruk lencung. Ana kegiatan apa seragaman, nggih napa mboten? Arisan seragam, PKK seragam, solawatan seragam, pengajian seragam, tahlilan seragam, manakipan seragam, rewang seragam, piknik seragam, among tamu seragam, minggu esuk neng bali desa kanan kiri maju coting mas Gini apa mboten? Ngono lho sandangan sak tekruk lenyo ije sambat jarene ora duwe klambi. Itulah wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Tapi ingat wahai suami, ketahuilah kenapa istri-istrimu kepengen seperti itu. Bukan karena istrimu matre, oke? Oke? Dijawab sing kompak mumpung aku semangat, oke? Tidak ada
anu apa tidak ada istri matre itu ndak ada. Betul? Betul? Apa enak wong wedok matre kuwi enak ra? Ndak ada. Ngopo kowe? Nek ana wong wedok kepengin perhiasan, gelang kalung, kuwi wong wedoke normal apa ora? Rungokno. Sapa omong ra normal ki mong? Nek ra seneng perhiasan berarti kowe rung suntik kowe. Wong wedok ki identik dengan perhiasan. Betul? Nek ana wong wedok kepengin duwite akeh, normal mboten? Wajar wong wedok ki kepengin duwite akeh. Bukan mereka matre, bukan. Wong wedok kepengin duwe omah apik, wajar mboten? Pengen duwe mobil, wajar mboten? Rungokno wong lanang-lanang. Adi wong lanang sing los, aja nyanyi kok telek ngono kuwi. Oke? Oke, wahai suami, saya kandhankan. Kok saya kandhankan? Bahwa istrimu kepengen itu tadi, kepengen duwe omah apik, mobil, motor, perhiasan, uang banyak, gonta-ganti pakaian, bukan karena istrimu mati, tetapi istrimu hanya kepengen menunjukkan bahwa suaminya hebat, bahwa suaminya sukses. Betul? Rungokno. Wong lanang kok sambate randidit ae. Ambok mudaro lek. Kunting BRI. Masuk. Asem aku. Lagi semangat tenan iki. Angger bar digawe wedok enom ngene iki aku. Mau tua-tua aku belas rasa semangat iki. Rada nom-nom iki rada lumayan. Aja pindah lho, Nduk ya. Aja pindah sih. Engko nek wis rampung lagi pindah. Oke? Oke. Ning aja anu lho, aja tersepona karo aku lho. Aku wis duwe bojo. Hahaha. Lho kula kok crita ngeten iki soalnya nggih ngapunten lho nggih. Kula pun nate bar ngisi pengajian ngeten iki. Terus kula mantuk niki ana wong wedok sing pengin melu kula kapak-kapakno kula pengin melu jenengan. Aku wegah. Gah aku ngono. Lah tuwa nggo apa aku ngono. Nek enom gelem aku lah tuwa kok. Heeh. Inggo tekan jam piro, Mas? Jam piro? Jam 2 nggih. Apa ya ra mudar balik tekan jam ngono kuwi. Tapi nggih enten jenengan ngundang balik kon ngisi jam 09.00 munggah jam 2 rampung nggih pun nate. Enten iki ya. Wah, lah kok perasaanku dadi rapati penak iki. Anu men mboten sida men yen anu pomo nggih batuk ah. Nah, aku ora mampu lah tekan jam 2 ya modar no. Sopir, ayo le, ndang mulai le. Halo. Yo ngeten dhewe kula niku asline wonge gampangan kok dhewe kula niku. Kula niku dijak jam pira wae kula niku wani tur siap. Sing penting panitiane wani apa ora. Ngono lho, engko tiwas tak tekanke jam 2 tenan ado-ado tibake danane mepet. Wah ya. Imu balik larang lho, Mas, Oh tambahin seduluran ngoten. Mbok anu mawon den jenengan sing ngisi mawon. Jenengan lak genah sedulure enggak mengko. Oh ngoten nggih modele ditambahi seduluran ngoten nggih. Wah kelakon tenan iki. Wis tak titeni wis sesuk aku nek diundang dalah kene ranyang weh. Lah kono upahe pas seduluran. Nggih. Nggih ngaten nggih Bu, mengke sak cukupe mawon ngaten nggih. Soale kula tebih Bu, saya itu seminggu niki ndelalah teng Jawa Timur terus Ibu. Mulai dari hari Jumat kemarin itu saya di Sidoarjo. Habis Sidoarjo Mojokerto. Nggih. Bar Mojokerto kalau wingi teng Blitar niku lewat mriki nggih Bu. Teng Blitar. Terus kalau wingi dalu teng Medion kalih Cak Dodo, Cak Komet, Jamaah Abah Irun. Terus dalu mriki teng mriki. Nggih kok kula niki sakniki mbok kula nembe laris-laris kok dembuh. Alhamdulillah niki ngeten niki. Tapi kok kene iki ya urung genah pira ngono ya urung jelas kok. Oh.
Oh dosa. Nggih. Salawat salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun donya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Niki pengajian dalam rangka apa, Pak? Maulid Nabi nggih. Oh kalau G30 SPKI nggih. Anu mbok mau disetelke film sisan gen sing ngeri ngono kan. Ki kudu melu rombongan. Nggih, Maulid Nabi nggih Bu nggih. Yang pertama, halo. Awak dhewe iki dadi wong tuwa. Halo. Halo. Di akhir zaman ini tidak pernah mengajarkan kepada anak-anak kita tentang sosok manusia mulia siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula nyuwun ngapunten, anak-anak kita saat ini rata-rata Pak, jenengan monggo dipun galih leres napa mboten? Anak-anak kita ini zaman sekarang ki dora mengidolakan Nabi Muhammad. Halo. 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 Anak-anak zaman sekarang itu dora mengidolakan Nabi Muhammad. Karena sejak dini ngeten Bu, jenengan punya anak usia balita. Gini mboten? Sejak kecil yang dengan tanamkan bukan sosok Nabi Muhammad, tapi yang jenengan tanamkan ke anak kita apa? Sosok superhero fiktif. Betul. Dijak neng toko, tukoke klambi, model Spiderman. Terus anakmu pecicilan koyo Spiderman. Betul. Bocah tukoke klambi model koyo Superman. Anakmu burnginang ngene. Pengen mabur. Niki kalau ben ngapunten Pak dereng dangu Pak. Di wilayah kami Jawa Tengah itu ada seorang anak umur 5 tahun. Selelah omahe ning Rusunawa. Besok di rumah susun itu Pak ya sampai lantai 8 ini anak dibelikan ibu baju Superman biasa mono-mono gitu baju Superman akhirnya dari lantai 3 Bu dia anjlok dia terimiji apa jenis Pak apa ngono kuwi mau jadi nang gone otake anak kuwi mau aku nek nganggo klambune Superman iso mabuk akhirnya dari lantai 3 Bu melorot. Pes. Kula nyuwun ngapunten Ibu, ayo dalam rangka awak diki Maulid Nabi, ayo kenalno anak-anake awake dhewe ning Kanjeng dengan rasa cinta. Coba jenengan pirsani Bu, putra-putrine jenengan iki cah nom-nom iki. Ning nggon HP-ne ngono gambare mesti bintang-bintang Korea. Ngerti no aku. Sing mbok senengi sapa, Nduk? Ana lho sing mirip kaya aku kae lho, Nduk. Lanang Jepang. Kae lho le sing jenenge Li Chengwei kae lho le. Lho, ana ta sing jenenge Li Chengwei kae lho le. Niki apa niki? Apa Nduk jenenge sing bintang Korea kayak sing ngono? Nah, ngono apa ta tak pancing ngene muni Lee Min Ho. Berarti kan apa deh? Maksud nggih, ini anak-anak kita, Bu. Aksesoris hidupnya itu rata-rata artis-artis itu tadi. Nggih. Aksesoris Nabi Muhammad itu rata-rata enggak ada, Pak. Bukunya ya gambar Korea. Terus gue penampilannya pengen koyo Korea. Maka anak-anak sekarang Mang Persani, mereka berjilbab bukan karena menutup aurat. Betul. Rata-rata anak-anak sekarang itu semuanya berjilbab, tapi nyuwun ngapunten, tidak 100% mereka berjilbab untuk menutup aurat. Tapi apa? Untuk nutupi keplontengan dasnya. Betul. Betul apa enggak? Iya. Begini kaya wong londo. Karena mereka apa? Yang dipandang adalah orang-orang barat nek rambutnya abang iku ketok ayu. Walah, kaya kompor mlaku tak kandhani. Rambut diplonteng-plonteng warnane macem-macem. Ngeten iki kula nyawang dek ngerti kok sing nganggo plonteng karo ora ngerti kok. Mbok sing ngarep ini salah satu ada. Saya ngerti, Bu. Saya tuh ngene iki nyawang ngerti kok. Ngerti. Ora usah mbok dumuk le engko ndak aku malah itu namanya bullying. Ngene iki ngerti aku ngerti sing rambutnya warnane iki ngono ngerti aku. Ngerti aku. Wong ngulatke aku saiki. Ya Allah ya salam.
Rambut dibuah karena apa Pak? Kita menanamkan ke anak kita salah. Nyemir rambut rapopo sing penting ora warna hitam. Iki lak gesek toh. Misalnya kula mawon kelik Gunawan pribadi. Jenengan iso mbayang. Kula tadi mubalek terus ndasku tak semir ijo coklat abang. Ini kira-kira patut mboten? Oh pantes. Sapu tak mulih wae weh. Kowe dosa kowe. Lho ya apa ana mubalek kok rambutnya blonteng kaya pitik 5.000-an tring cilik kae lho. Apik no mbahmu kuwi. Kok apik no. Dengan pun cepu lho, Dik. Halo. Masuk nggih karo kula nggih. Kula nyuwun ngapunten Ibu. Mari bersama-sama dalam rangka Maulid Nabi kita tanamkan rasa cinta di hati kita. Anak kita, keluarga kita kepada sosok manusia yang paling hebat di jagat raya, sosok manusia yang paling mulia di jagat raya. Siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak sejak dini anak-anak kita dikenalkan kepada Nabi Muhammad, kelak Bapak Ibu 10 tahun 20 tahun yang akan datang anak kita nggak kenal siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul. Zaman saat ini gimana sedora mudeng kok ident. Mungkin nyonya punten Bu. Mungkin nek tresno cinta. Misalnya aku seneng karo cah wedok. Kelik seneng karo cah wedok. Tapi ayu. Sapa kuwi? Sapa kuwi? Aku tak bayang sik. Kok ayu. Wah. Kira-kira kalau saya cinta sama perempuan, saya tahu nggak namanya dia yang saya cintai? Umpama aku ngerti, mesti aku golek sisik melik. Mudeng ra? Wis sisik melik mudeng ra, Nduk? Apa? Sisik melik ya apa? Ra mudeng kowe? Padha aku yo ora ngerti. Masuk. Golek identitas wong wedok ki jenenge sapa? Nama ayahnya siapa? Nama ibunya siapa? Alamat rumahnya mana? Betul? Wong ki nek tresno karo wong sing dicintai, nganti sak apa-apane minal dasu ila sikilu. Ngerti kabeh. Ukurane sepatu piro, ukurane sempak ngerti. Betul? Karena cinta. Loh iki nek dinisbatkan, nek bagaimana cinta kita kepada Nabi Muhammad, itu loh maksud saya. Nek awak dhewe iki karo menungso ke tresno nganti kaya ngono kok. Apa nek cah nom-nom kuwi nek lagi gandrung kasmaran. Nganti kaya manuk kena pulut. Kadung tresno dikapak-kapake. Nek lagi cinta wis piye model piye wong tuwa ngandani ra digugu. Wong tuwa nuturi wis ora digagas. Nek dheke sing ngomong sak muni-munine, heeh, gatel Dik tulung kukurke. Heeh. Betul. Karena cinta. Bagaimana ketika cinta kita kepada Nabi Muhammad? Masuk nggih Pak nggih karo kula nggih. Nek karo menungso iso bahkan tresnone awak dhewe cah nom iki mengatakan dasar atas nama cinta sampai ada yang menanggalkan, sampai ada yang mengkorbankan kehormatannya atas nama cinta. Mula kowe nduk cah ayu-ayu kowe, trungokno kowe. Kowe aja sok percaya karo codot-codot ra cedhok iki. Ngerti kowe tak omong. Aja sok percaya karo wong codot-codot iki. Nyambek. Iki ketok apik iki mergo pas hadroan ngene iki. Asline iki yo ngeri. Ya ndak ya rungokno. Aja sok percaya karo ngene. Ingat wahai wanita, 99% laki-laki itu pembohong. Oke? Sepakat? Tak baleni pisan kas kok dikeplok ya, oke? Ingat. Wis ngono kuwi tok. Ingat Nduk Cahayu, rungokno omongane Ustaz Keli bener. Rata-rata laki-laki 99% pembohong. Boleh juga laki-laki. Loh. Oh, kowe berarti ngarani aku kowe. Oke, tak jelasno le. Aku mau lak ngomong rata-rata wong lanang 99 ki pendusta, pembohong. 1%-nya saya ini loh.
diatur kok. Dong ora. Mula cah nom-nom kene lagi gandrung kasmaran ya Allah demi cintaku padamu. Wes rasa ditutup ke. Lah kowe mbok surake ya. Sampai ada kalimat yang demi cintaku padamu. Lautan tinggi kan kudaki. Gunung yang luas akan ku seberangi. Hah? Ya kan wong penake nek diwalik kok. Ngapunten nggih Pak nggih, ngopo kok kula walik? Merga napa wong ki nek gandrung kasmar iki biasane memang otake kewolak-walik. Nggih. Mula nek wong lagi gandrung kasmaran iku ana istilah napa Pak? Telek rasa coklat. Gitu nggih? Wingko katon kencana. Wong kene lagi gandrung kasmaran tidak memandang warna kulit, kaya miskin sing penting atine rasa tris. Nggih, indahnya bulan tak seindah wajahmu. Nganti koncone ora percaya. Kang, bojomu ki raine mbok kotok pukul tok kaya ngono kok kowe seneng piye to wajah tanpa bulan ibarat langit tak berbintang lho. Wajah tanpa kukul ibarat langit. Apa iki? Cinta. Wong nek lagi cinta, mang tonton wong lagi kan sing wedok ngentut pret cankas. Ratna karena cinta. Betul apa betul? Hitamnya arang tak sehitam rambutmu pret, halusnya sutra tak sehalus kulitmu. Cik enam ya wis tuwek-tuwek ini ting jembembleh ra kenah. Kau tempat berhibur dalam kesedihan, kau tempat berjumbu dalam. Masuk nggih Pak nggih? Lah bagaimana nek iki dibaleki awak di tresno karo Kanjeng Nabi? Itu maksud saya Ibu. Yo awak di minimal kudu kenal ngerti identitas Kanjeng Nabi. Masuk mboten karo kula? Masuk nggih Bu nggih? Alah. Wong lagi sedih wong wedok senengane ngono kuwi ya, kene kembro wae lagi sedih lho kok wis. Kono ora ngeden lah kene kuwi. Halo. Oh nyemangati. Mbak malah pinter nyemangati ya. Yeswa sampun pinten yang di 50 ya Allah. Kayak Luna Maya. Saniki ngeten Bu, lah kira-kira awak dhewe karo Kanjeng Nabi kenal gak identitasnya Nabi Muhammad? Nek cara kula mbiyen niku jaman kula cilik lho Bu, wong kula niku elek-elek ini ya wis tau cilik. Nek cilikan kula dhewe, wah ibu kula niku nek walah lele, cilikanmu mbek-mbek nyeneng kowe imut wis kaya anak Cina persis. Oh dosa kowe. Putih resik ning kono dhewe. Pokok anggar ngerti kowe iku pengen kaya ngepek kowe lho. Soale kowe jan mlengir putih resik tanpa cocot, tanpa cacat kok tanpa cocot. Halo. Lah enten apa to Bu soalé kok dadi jenggureng kados ngeten walah le kowe nek tak critani kok ndak gelo. Mboten kula mboten gelo. Simbok ki lak wong ra duwe to le wong jeneng kahanan. Ya to le yo. Kowe iki nggih ben ki sering koncreten mencret wae. Panas anget bendina. Lah anggere esuk ki jaman kowe tak dedekke ning arep omah le. Gen awakmu sehat, gen kesrongot srengenge. Mula kowe anggere jaman kowe tak tokke ning ngarepan tak ler gen kesrongot srengenge. Lah mbokmu ki ning mburi gawean pirang-pirang kelalen ngangkat kowe le. Esok tak PP jam 3 sore lagi tak angkat mula kowe jenggureng ngene. Pripik. Halo. Iki kok dadi ana ireng-ireng iki mau apa to Mas?
engko. Ben ra apa-apa lah. Wong kenang-kenangan aku ge ben ngisi ning tuku, tanganku kena telek. Halo. Zaman biyen niku, Pak. Islam awal-awal masuk ke Nusantara niku nyuwun ngapunten niki carane para wali songo nggone dakwah ning tanah Jawa niku pinter Bapak Ibu. Orang ngubah, orang geser sedikit pun tradisi budaya, kearifan lokal yang ada. Tetapi nilai-nilai Islam bisa diterima. Inilah hebatnya para wali songo. Hebat sekali, Pak. Wong Jawa orang ninggal Jawane, ning Islam bisa masuk di dalam hati. Masuk. Masuk mboten? Mula wong biyen niku nek diadani rung mudeng adan ki apa? Mula nek diadani doran ning masjid. Wong rung mudeng kok. Diadani malah do tingak-tinguk. Nek saiki wis mudeng adan, tapi ya tingak-tinguk tapi karo muni, "Ya ini kok wis adan to, Cah?" Ngono kuwi. Bedone teng mriku. Halo. Mula terus para wali niku gawe cara, Pak. Nglumpukke wong niku kan angel. Oh, nganggo kentongan terus nganggo beduk tong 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 tong. Masjide cek kotrong. Mlebu ae cek sedeng kotrong. Sedeng. Aku ngene iki do paham ra ta iki? Tiwas aku ngene-ngene kok grup lolah. Kula ngomong ngene iki paham mboten? Paham nggih? Lah aku ora bar dikentongi dipedhu niku do mara, Pak. Tung gluduk nang masjid. Wong biyen kan rung mudeng, Pak. Islam ki apa? Pintere para wali niku gawe padasan. Kados kolam niku lho, Pak. Mungkin. Mula wong biyen ki sing penting sikile resik mlebu masjid rung diajari wudu rung mudeng. Mula nek masjid-masjid cara kuno niku lak mesti ana beduke, ana kentongane terus model wudune, model ana padasane niku lho, Pak. Nek mriki nggih wong nggih kathah ngoten niku. Wes ngono kuwi tok. Mari teng masjid sikile resik terus mlebu nang masjid. Terus para wali gawe syair napa Pak? Ora nganggo bahasa Arab, ora nganggo adzan. Muni niku, ayo kanca padha salat berjamaah kersane. Kene do kulino pujian ra to, Pak? Masjid kene do kulino pujian ra? Lah kok aku ngomong ngono do gur nginang ngene iki to. Pujiane sing model anyar. Bocah tuwek jejer ala sandangane suwek lakuane kaya oh dosa. Ayo kanca padha salat berjamaah kersane angsal ganjaran kadah menawi repot dibagi-bagi godhone setan aja ditu. Nah, nang masjid ngono kuwi diajak salat. Ning ana sing crita dhewe-dhewe ngomong dhewe-dhewe wong wedok-wedok kuwi crita. Ambune ra mandeg-mandeg. Wong wedok Kuman. Wes ngene terus. Wah mambengi pengajian ra? Mangkat. Mau balike apik ya? Sapa jenenge Keli? Terus digawe syair, ngeleke tapi orang ngenani ati. Ayo sedulurku nalikane krungu adzan. Ojo nganti ketungkul salat sunah rong rakaat aja ketinggalan nunggu imam sinambi puji-pujian selawat Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sekali lagi Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. ya rapati semangat tak semangatane weh. Engko dituthuk ya Mas ya.
Ditutuk sing banter dikopiok sing wah sing keras. Gendho melek le. Wes engko nek aku siiran karo jamaah aja mbok tutuk lho ya. Engko nek aku siiran karo jamaah aja mbok tutuk. Soale ngeten kok, Dik. Gek iki wis tak eleke niki malah ditutuk aku ndadi lho, Pak. Mbuh. Blundung kae tekan subuh. Akhirnya jamaah do mulai dhewe-dhewe mulake edan ngono. Halo. Selawatan sih nggih. Mengke nek pas selawatan mengke tangane diangkat. Nyadong syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Ngeten nggih? Niat mahabbah karo Kanjeng Nabi, insyaallah kelak tangan-tangan kita ini akan digandeng oleh Nabi Muhammad SAW di surganya Allah Ta'ala. Amin Allahumma amin. Sing duwe penyakit kolesterol asam urat insyaallah minggat. Amin Allahumma amin. Ini selawatane. Gedang kluthuk dipangan ular. Mripate ngantuk kok lambene wonge terus kaget mak gragap. Saged nggih? Bareng banter nggih, bareng-bareng nggih. Yo sing kompak sing banter sing ramune gondongen ken. Oke, mengke terus diselawati bagiane terus apa jenenge le? Safaatul. Oh. Iki Mustofa nih. Engko dikopiok sing banter ya le ya. Dan bukane sing dikopiok pokoke. Bayangke malam ini. Engko nek kowe apik tak jak terus le. Anu sak tanggapan piro? Oh seduluran. Oke. Mirip iki. Paron mbahmu kuwi. Oke, siap nggih Bu nggih? Siap Pak nggih? Oke. 1, aja ditutuk saya lho. Engko nek selawatan bagianmu, oke? Kurang 10 menit. 1, 2, 3. Get. Wes mau ora banter. Sing banter kaya nang omah kae lho. Oke, ngaten nggih Pak. Pak ayo Pak sing banter Pak, oke? Kita laki-laki harus kita tunjukkan kalau kita malam hari jantan bener, oke? Oke. Siap? 1, 2, 3. Gedang kluthuk dipangan. Mripate ngantuk kok. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Cek kurang semangat gah aku tak lewangi pencilaan ngono. Gedang kluthuk dipangan oleh turu kono. Rada cepet ngono. Dong ora. Saiki sing nomor loro tetep gedang kluthuk mateng kabeh. Sing mripate ngantuk kok lambene tuwek. Pange krudunge ireng pokoke. Oke, siap? 1, 2, 3. Gedang kluthuk mateng kabeh. Mripate ngantuk kok lambene angkat tangan selawat. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ya ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Terakhir tak aku dhewe ora semangat kok. Apa? Wong tuku kepleh kabeh.
Ora ono gairah blas. Banyu bening dicampuri areng. Sing wajahe glowing kok sikile angkat tangan selawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan da'imatan binawami mulkillahi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus tutuke Pak, para wali niku nggih pinter gawe syair nek wulan mulit ngoten iki nyuwun ngapunten go ngenalke Kanjeng Nabi. Neng bocah-bocah niku terus gawe pujian teng masjid, angger bar adzan lare-lare do teng masjid pujian nabiku. Kok do meneng kabeh? Kan aku tekon nabiku. Awala ayo ngene lho, ngene kok ngaku cinta Nabi ta. Nabiku Nabi Muhammad, nabiku. Ayo bareng-bareng. Ayo terakhir iki nggih Pak nggih. Angel tenan nek wong tugi wong angel-angel. Galake nek masalah duit tok. Wong wedok iki anggere urusan duit keranjingan tenan. Nondi wae ngerti kok dhewe wong wedoke jan keranjingan tenan. Urusan duit iki aja karo wong wedok. Ngeri. Betul. Kula tak matur sedhela nggih nggih. Kula niku jan mboten curhat jan. Kula niku nek kelingan jan ya kloro-loro. Wong kula niku dadi wong lanang ya Dek. Pengine ya kaya kanca-kanca kae ning kantongan ki ra ketang 100 apa 50 ya ono ngono. Ngono ya ninggahke ning kantongan. Karo bojoku ya sida digogoyo keranjingan tenan. Keranjingan. Wis tau lho tak tekuk-tekuk cilik tak lebokke nggon sempak ya konangan kok. Digraya iki apa ya? Mbah tilik ana. Nggih, kula kek nggon pecis lho Mas. Pecis iki kan ana selempitane Mas. Tak kek nggon kono kuwi dhuwit ning ngerti kok. Wong wedok irunge ana apa. Ngumun tenan kok. Nggih, kula anak sonten ngoten kan ngaji kalih lare teng pondok, kula nyemaki ngajine lare-lare santri-santri ngoten. Muga-muga ning kitab iki ra konangan aku. Tak lebokke ning nggon kitab ning tengah wis tak tutupi tenan. Sida kitab iso digawa bojoku. Ayah. Ada apa Mi? Aku. Ini di dalam kitabnya Ayah kok ada uangnya. Ini uang apa Ayah? Itu uang sial kok Mi. Loh kok sial kenapa toh ya? Lah tak deleke nanti wae mbok konangi no. Wong wedok itu tenan apa? Hitungane jelimet. Wong wedok ya nek duwite wong lanang ya duwite wong wedok. Nek duwite wong wedok ya duwite wong wedok dhewe. Kranjingan. Nek mriki nggih ngoten niku. Wah, lah padha wae. Ya Allah. Nabiku Nabi Muhammad, nabiku ingkang Rama Sayyid Abdullah, ingkang Rama ingkang Ibu Siti Aminah, ingkang Ibu miyos dalem wonten ing Mekah, miyos dalem dina Senin ing wayah subuh ing sasi April tanggal 20 ing sasi April. Oke, mantap. Tahun fil miyose Nabi 571 tahun Masehi.
sakniki bareng-bareng nggih kula tekon jenengan jawab ngoten nggih. Saut-sautan ngoten bar niku rampung, oke? Lah mong awet mau panitiane ora bereaksi. Mau wis tak kode aku ki njaluk jam piro ae gelem. Sing penting panitiane wani ora. Lah kok malah pas seduluran. Halo. Oke, siap. Nabiku ingkang Rama Sayyid Abdullah ingkang Rama ingkang Ibu Siti Aminah ingkang Ibu miyos dalem wonten ing Mekah dina Senen ing wayah subuh ing sasi April tanggal 20 tahun fil miyose Nabi 571 tahun Masehi. Tepuk tangan anak-anak, ya Allah. Ini TK mana? Oh ya Allah, mulane tuwek-tuwek. Nyuwun ngapunten, syair niku dionekke anak-anak iki gur plonga. Bagaimana anak kita akan kenal kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nggih. Wong kaya ngene kok dibanding-banding guys. Terus. Mbok ngene iki nanu wae nanggap campur sari mawon, Dik. Lah nek ngene iki nyaut no. Nek Nabi Muhammad belas no. Wis tanggap ke campur sari wae, cewak kelsi sing monor-monor ae. Ngoten nggih Bu nggih. Yang pertama cinta kepada Nabi. Nek wis tresno terus melu-melu padha karo sing ditres, nani kaya malu nganti kaya manuk kena pulut, kadung tresno dikapak-kapake manuk. Terhadap orang yang kita cintai Nabi Muhammad, apa yang beliau contohkan mesti pingine melu-melu. Masuk. Kaya awak dhewe lagi jatuh cinta dengan wanita atau dengan laki-laki yang perempuan, mesti apa yang diucapkan yang kita cinta mesti heeh. Mula awak ide yang kedua apa? Ngidbai Kanjeng Nabi, nyontoi Kanjeng Nabi. Apa yang dicontoh? Satu ibadahnya. Ibadai Kanjeng Nabi. Siap? Derek tanglet. Aduh, kok wis jam 10. Cek sak jam gas, Mas. Wis aku tak mimik cek yen anu. Awet mau ora ngombe-ngombe kok. Iki teh. Wah, iki susu iki senenganku iki. Wah, kena seneng iki aku. Lho susune kok kileng-kileng, Mas. Ya jojo susu kadaluarsa iki. Iki kok susune ngene iki ana lengone, Mas. Heeh. Heeh iki. Iki ana lengone iki. Wah, bar ngombe muter iki malah. Iki wis sing bening iki susu. Ngapunten nggih, Ding nggih. Kula nek susu seneng kok. Enak kok. Kula anggere arep mimik susu, susune tak buka sik. Bar kuwi terus susune tak cekeling ngene iki. Terus tak ubeng-ubengke sik ngene iki. Ayo Mas disoting, Mas disoting. Aku nek dolanan susu seneng kok. Sadurunge tak mimik tak nggo dolanan sik. Tak ubeng-ubengke ngene iki. Ngapa-ngapa? Ini sing dolanan susu kok sing keri kono kuwi lho. Disoting, Mas. Nek wis diubeng-ubengke terus garek tak mimik. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nek susu seneng kok. Putih nggih seneng, coklat nggih seneng. Pokoke susu.
Sing penting sirikan kula anu Dik, aja sing bar kerokan. Ya ini kula nekat bar kerokan tak kokop tangkemku pedes ya. Nggih isine GPU. Terima kasih nggih Bu nggih. Namung guyon mawon. Ibadahe Kanjeng ini ibadah itu ibadah di mana-mana ada ibadah menuntut ilmu mencari makan minum tidur di rumah bagi yang beriman semua jadi ibadah Allahumma amin. Endi pengucap endi penggawe tindak tanduk disambung ke karo Gusti Allah itu namanya ibadah secara umum. Kalau mau makan baca bismillah, selesai makan oke, anak-anak TK memang pinter-pinter. Ya Allah. Bareng-bareng ya anak ya. Kita ulangi sekali lagi, oke? Oke, suaranya yang kenceng. Nanti kalau suaranya bagus, saya kasih bintang 5. Lima ya bintang songo. Oke, kula tekon pokoknya saut-sautan lah kayak mau lah. Oke. Kalau mau makan baca bismillah, selesai makan kalau mau minum baca selesai minum kalau mau tidur baca bangun tidur arep umbah-umbah maca rampung umbah-umbah arep korah-korah maca rampung korah-korah arep ngunek-ngunekke bojo maca dosa we arep ngunek-ngunekke bojo bismillahirrahmanirrahim niat ingsun ngunek-ngunekke bojoku kakang kawat di hari-hari ini bojoku mingkemo ning ngarepku mengo ning mburiku manut apa sing dadi karepku. Ngeten nggih Bu nggih. Terutama salat nyontok Kanjeng Nabi apa satu tepat pada waktunya alal waktiha. Yang kedua di masjid. Niki enten masjid mboten? Endi masjid endi? Ono adoh kono. Pak Ngeng. Cerak nggih. Jenengan kulino nang masjid apa mboten? Masjidnya saya mboten, Pak. Makmur mboten. Aja ngapusi balik lho. Nek kira-kira jenengan kira iso makmur ke masjid didol mawon. Wong saiki iki nyun ngapunten, sok di akhir zaman kata Rasulullah akan terjadi umatku nyun ngapunten mereka berlomba-lomba membangun masjid begitu megah dan begitu mewah, tapi kosong untuk sholat jamaah. Eman-eman. Gawe masjid ki ora kaya wong gawe terbelo. Pirsa Pak, terbelo niku napa? Terbelo ki nggo ada wong mati niku lho, Dik. Nek mriki napa jenenge? Bandoso. Bandoso nggih. Aja kaya wong gawe bandoso. Mangtekoni wong sing tukang penggawe bandoso ae gelem gawe, tapi apa gelem ngenggoni? Nek gawe masjid gelem gawe ya gelem. Nah, ngono lho karepku kuwi. Kula monggo masjid-masjidnya dimakmurke. Ingat Bapak, ingat Ibu ketika Rasulullah hijrah dari Mekah ke Madinah, apa yang pertama dilakukan Rasulullah? Membangun masjid. Bisa diterima? Salat 5 waktu jangan sampai ditinggalkan nggih Bu nggih. Wis pokoke repote kaya ngowo salat jangan ditinggalkan. Karena apa? Kelak di akhirat ketika di yaumul hisab kita dihadapkan langsung oleh Allah Taala yang akan membela kita mati-mati adalah salat awak dhewe. Nek salate apik liyane dianggap apik. Nek salatmu wis bermasalah, liyane ya dadi masalah. Mula ayo jejegno salate sik. Titik. Iya. Oh, terutama wong lanang-lanang kuwi nek salat ki nang masjid aja ning omah. Salat ning omah nganggo rok. Wong lanang niku utamane laki-laki niku napa, Pak? Utamanya di masjid. Monggo Bapak-bapak nggih Pak nggih. Monggo Pak tindak masjid. Oke, siap. Mesti kode aku kan wis kok. Oh. Salate nggih Bu nggih.
Salat anak-anak dijak teng masjid, bapak-bapak, Pak Imam, Pak Takmir, kalau anak-anak ini neng masjid rodok rame ampun didukani nggih Pak nggih. Anak-anak kecil kalau di masjid rodok rame sithik ampun didukani, jangan dimarahi. Oh, udah menang para. Iso menang ora? Tapuk sandal lho iku. Iki takmire sing ra cetha ngene iki. Ingat Ibu, nek saya pribadi kelik niku napa? Sak nakal-nakale bocah, sak beling-belingi bocah niku angger jek gelem sapa masjid, langgar musala, TPQ madrasah. Yakin Pak Cik iso didandani, yakin. Ning sak anteng-antenge anakmu ora tau muni mur ning kamar dolanan HP wae, mainan game online wae kuwi sing ngelu ndase sing tuwa. Masuk. Mulai sekian anak-anak ning masjid rada rame sithik ra apa. Lah nek sing masalah kuwi sing tuwekan kuwi do rame. Tuwekan dudur bangunan, udur infak, lha kuwi ketaken. Dong ora? Nah, ngono lho. Pokoke digawe masjid itu menyenangkan kaya dakwah Kanjeng Nabi. Satu apa? Bikin masjid menyenangkan, jangan menakutkan. Rungokno Amir, Pak Tamir. Masjid ki sing nyenengke. Bagaimana menyenangkan? Nyon ngapunten, jangan kau takut-takuti jamaahmu, gembirakan mereka. Apa? Sepele kalau saya. Simpel apa? Pak khotib, Pak imam, tukang khotbah neng masjid, tukang ngisi neng masjid, apapun itu namanya, jangan pernah kau bercerita tentang panasnya api neraka kepada jamaahmu. Kabarkan kepada mereka tentang indahnya surga. Tok seneng neng masjid sing dirembuk mur neraka tok. Bet aku rofat dolalah. Wis masjide pek dhewe wae. Jamaah neng masjid mur gembro, yo tok tegang. Ngene dosa, ngene. Oh. Neng masjid itu ya nyenengke. Ayo Pak D, Bude monggo tindak masjid. Ya Allah pun sepuh ajeng tindak pundi tadi. Monggo rubuh-rubuh gedang penting ngetutke imam insyaallah tok ganjaran padha lho. Nyenengke. Awak dhewe Pak D niki lho awak dhewe dadi wong lanang kok ngedeke salat ning jamaah ning masjid sok dicawisi Gusti Allah swarga firdaus lho. Ngono kuwi sing dicritake. Nang surga firdaus ki somben Pak D awak dhewe wong lanang-lanang ning surga firdaus dicawisi widodari cacahe 70. Wayu-wayu mluntuh. Orang ini iki semangat. Ora critane mun neraka. Dosa kowe. Ngageti aku kowe. Halo. Yang kedua apa, Pak? Mudahkan jamaahmu, jangan kau persulit. Apa butuh jamaah kuwi ringkes neng masjid ki ndang rampung ndang wis selak penggawean liyane kesenengane apa nonton TV yo gerban kok masjid terus nutuke nonton TV sing pengin dolan ya pengin dolan ora gur wektu muntek neng masjid tok salate surate dawa jamaah nganti bekah beku angger sing imam iku jelehi tenan kok ora rukuk sikilku nganti gringgingen lho dong ora. Ingat wahai para imam, jamaahmu ki ora butuh dawane surat sing mbok waca, yang dibutuhkan apa mereka? Ndang rampung, ndang uwes. Mereka masih punya pekerjaan yang lain. Dong ora? Maca surat Al-Tabarok karo Al-Baqarah. Oh ora. Jamaahmu mecicil ngene kabeh. Lho nek kowe pengen dawa ya ngajak kancamu sing sepantaran, padha apal Qur'ane ngono. Kaya ngene kok kaya Yasin. Ya iso dlungup. Dong ora. Sing simpel-simpel mawon. Nun ngapunten Pak, termasuk khotbah Jumat iki aja suwe-suwe. Wah, gayane makantar-mantar. Wah, nyekel tongkat ngono iki. Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang beriman. Makantar aku antar. Mari kita tegakkan salat kita. Kita tegakkan anu kita. Aku yang pecicilan jamaahmu micek kabeh kok ngene-ngene iki ngopo? Ah tontonan wong Jumatan kae punjul 5 menit lak ngono kabeh. Dong ora? Ah mula wis cepet-cepetan wae. Rasa suwe-suwe. Dong ora? Gen pokoke apa? Jamaah ki yo gen seneng termasuk nyun ngapunten nek imame mau aja suwe-suwe. Jumatan ki mereka itu leren nyambut gawe engko nutuke gaweane nek dinteke dienggo khotbah iki lho. Ana rampung wah anggere iki sing khotbah ngancelke tenan kok. Jam 1 kurang seprapat lagi medhuk to. Wah. Kayak surate dawa.
Anu wae sesuk pindah masjid kono wae. Wah, pindah masjid kono tibake imame yo pindah kono. Wah, menungso iki nah. Masjid kok menungso iki ono to iki. Terakhir penutup tadi cinta, yang kedua mengikuti ibadahnya Nabi, yang ketiga mengikuti akhlaknya Kanjeng Nabi. Innama bu'istu li utamima makarimal akhlak. Aku diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak. Yuk, akhlaknya ditandani nyontoki akhlaknya Kanjeng Nabi. Ngaten nggih Bu nggih, sithik amanah tablek. Sithik alane apa lek. Sithik amanah tablek fatonah. Niku diringkes sekawan niku nek iso nglakoni insyaallah sithik jujur. Iki dijaga lambene. Ngomong ra. Wong iki sing digugulak ngomong iki to. Omongane to. Lah wong esuk ngomong dele kok sore iso dadi tempe iki lho. Gagas wong tugu jan nyanyal ki tenan. Esuk ki lho omong apa mau? Dele kok sore dadine tempe. Lah sesuk oh bosok Mas. Wis jenenge mlencle. Naudzubillah min dzalik. Amanah dapat dipercaya. Ngono lho, amanah ada 3. 1 kepada Allah ya ibadah dijaga. Nomor 2 sesama manusia. Sesama manusia ya ana 2. Siji berupa materi ya nek utangi nyawur, nek jileh ya balekke. Iku jenenge materi. Nek kedua apa? Kepercayaan, mungkin jabatan. Para pejabat ya aja bangga dengan jabatanmu yang kau amanah ya ora. Aja dumeh. Nek durung dadi wah, jika saya nanti. Ya tadine nanti terus. Iya. Masuk mboten? Nah, yang ketiga apa? Amanah terhadap diri kita sendiri. Nek kepengin sukses ya kerja keras, pengen pinter ya belajar. Kan ngoten, pengen sehat ya jaga kesehatan, namanya tanggung jawab terhadap diri sendiri. Masuk? Tablek itu menyampaikan kebaikan. Nggih. Walaupun terkadang kebaikan itu napa Pak? Kadang-kadang apik niku kalah karo rasa pekewuh. Betul? Kebaikan itu terkadang kalah dengan rasa pekewuh. Contoh, ana wong jenengan ngerti kae gendaan karo kae. Ngerti nek kuwi gendaan. Ngerti. Apa yang Anda lakukan? Cuma diam toh. Ngapa arep ngelokke ra wani toh? Mergone apa? Perkewuh. Soale koncone dhewe. Betul. Ana cah nom dem-deman ngalor ngidul ngetan wulan. Jenengan wani ngelokke? Gak. Yo ben cah nom biasa. Maka sekarang Bapak, ngapunten, benar salah halal haram lumrah wajar normal biasa itu supaya tumpang tindih. Lanang wedok ngalor ngidul ngetan ngulen goncongan rung dadi bojone. Anda mengatakan apa? Biasa wong cah nom. Padahal salah napa bener? Salah. Nggih. Ngerti meteng yo duwe gawe geden-geden. Itu lak malah ngumbar aib dhewe to. Kenapa kita nggak bisa membedakan zaman sekarang ini, Pak? Penting mulo sing di anak wedok ki ngati-hati yo nduk yo. Ngati-hati yo, aja percaya karo. Oke? Jaga kehormatan. Nggih. Nek kowe nduk cahayu kowe iso jaga kehormatanmu sampai kau dinikahkan oleh ayahmu sebagai walimu, wali utamamu. Kau mampu menjaga kehormatanmu, mampu menjaga keperawanmu, sampai ayahmu menikahkan kau dengan laki-laki pilihan ayahmu atau pilihanmu sendiri. Kelak kau akan mengangkat derajat martabatmu dan martabat kedua orang tuamu masuk surga. Nek kowe nganti dinikahke wong tuamu, kowe mas sudah dalam keadaan hamil. Yakin kau akan seret kedua orang tuamu masuk ke dalam neraka. Apapun alasannya. Lo wong tua sing tegas. Terutama ibu-ibu saya ngandut ngindit pentet anu memetengnya pasti Mas mengandung sangang sasi 10 bulan 10 desa mbahmu kuwi 10 desa dikandut iki lho. Ibu itu luar biasa lebih peka terhadap anak-anaknya. Saya ngindit ngempet sangang sasi 10 dino ngetoke totoane nyawa 1002 dadi siji nyawane mbokmu ki ning bun-bunan. Betul? Cilik digedhekno, bodoh dipinterno, lara ditambakno, kowe mlarat disugihno. Ngerti apike kok diparani wong rung dadi apa-apa nih. Tante, Siti saya mau ajak pergi boleh tante.
Ayo kowe nek dadi wong tua piye itu ora? Nek nganti jenengan itu berarti wong tua geseh. Nganti bengi-bengi diparani wong lanang kok jenengan ngijinke malah muni ngati-ati ya Le, mulai rasa wengi-wengi dulehke sesuk. Bisa diterima? Terakhir fatonah cerdas pinter. Wong Islam kudu pinter, cerdas kaya Kanjeng Nabi. Pun ngoten mawon, terima kasih Bapak Ibu. Ada tutur kata saya yang kurang berkenan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sampe mati piye? Nggonku ubah terus kok. Kecepetan nggih nggonku nggih. Nggih insyaallah mengke sanes wekdal nggih Bu nggih. Makasih. Pun ngaten nggih Mas nggih, kula tak langsung mulih wae Mas. Lah mike. Oh, wes. Wong iki mau jarene mike nggo bonus kok Mas. Seduluran. Lah jarene seduluran. Mesake tukang sone, iki sone apik iki jenenge sone apa Mas? Maska. Oke, Bapak Ibu yang kami hormati. Nak jenengan badhe duwe gawe napa kemawon, monggo nanggap sound system. Maska. Tepuk tangan. 20% loh Mas, 20%. Ya ingatan Bapak Ibu, terima kasih. Saya langsung nyuwun pamit. Ada tutur kata saya yang kurang berkenan, mohon maaf. Insyaallah lain kali disambung lagi. Aku kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah mau ora diomongke ngarep. Senengane ngono kuwi ya. Lah iki piye? Diramekke sisan. Iki ndonga karo ngisi dhewe-dhewe apa dadi siji? Hah? Dadi siji. Wah, ya piye nek piye? Ya wis nek dadi siji cendak wae wong. Ora apa-apa. Penting penak. Mengke basa Jawa mawon nggih nirokke kula nggih. Engko dipun niati karena Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyah wa niyyatun shalihah wa ilhamduratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nirokke kula nggih Bapak Ibu nggih. Basa Jawa wae gen paham. Kon dikeki basa Arab malah kulo plungah-plungu. Nggih, nirokke kula. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi slamet. Muga-muga paringi selamat. Allahumma kitra-kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rezeki. Amin. Pekatan Bapak Ibu mugi-mugi manfaat nggih Bu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.